Buat teman-teman Sri Kandi, kita ucapkan makasih untuk Mas Lardi sama Mas Fiik. Dan tak lupa untuk teman-teman Saiku video syuting. Mas Heri, lagunya apa? Requestnya Mas Heri. Patah Hati ya. Mas Heri minta lagunya Patah Hati ya. Adek usum kaya ngono tok kene iki ya. Oke, Lek Suro mana? Lek Suro kemana? Om Suro? Ada tadi ada. Oke, baik bersama Mbak Asih. Sinilah kau. Iki piye kok bundet to? Kene. Kene ya, benake sik tak benakne sik. Kowe kok seneng men budet-budet to sih? Ya, oke, baik. Lagunya yang mana? Titip Kangen ada, Kelangan ada. Baik, bersama Mbak Asih. Longgar menika wedalipun. Nggih, monggo ingkang kepengin sareng-sareng kagem panglipur kagem jambe saya. Satu lagu spesial yang diminta dari Dik Johan, Om Johan dan kawan-kawan. Jeritan Hati. Ya, nanti kita kasih. Satu lagu ini spesial buat Mas Han dan kawan-kawan Remaket.
Oke, kehilangan dari Mas Yuhan tadi. Satu lagu. Andaikan mayam yang dingin dapat bicara. Ya, oke, itu lagunya Cintaku Tak Terbatas Waksu ya. Dan kiranipun sedaya wonten watesipun kemampuan kita terutama kita selingi sejenak ya. Karena mungkin saat-saat seperti ini ya panasnya suasana. Tatkala kita kangen dengan suara emas dari beliau, Bapak Surya. Pak Suryo, nyenggungan malih. Kagem pinangka ngleremaken swasana. Suwan malih menika Bapak Ibu, nyenggunganipun datang Bapak kula kinasih Pak Suryo, maestro kronsongipun wonten wilayah Kecamatan Manyaran, langkungipun wonten ing tlatah Wonogiri, monggo. Oke, kronsong lagi asli. Kronsong bersama Pak Surya, monggo. Di bagai cahaya bintang timur terang. Siang serta malam tiada hilang, bahkan tampak nyata bagai penghuni hati tetap bersarang kenangan Adi. Namun itu hanya angan kasih, namun memuaskan karena dapat berdualah kita bahagia. Di dalam anganku terbayanglah wajahmu menawan, hilang gemilang bagai cahaya bintang timur terang. Siang serta malam tiada hilang, bahkan tampak nyata bagai penghuni
hati tetap bersarang kenangan Adi. Namun itu hanya angan kasih, namun memuaskan karena dapat ku impikan berdualah kau berbahagia. Matur nuwun Pak Surya, nggih. Masya Allah tembangipun sekeca sanget. Menawi kita angler, nggih. Dasaripun ngantuk menika saged kabuntu swasana, tembangipun Pak Surya menika saged sare niku. Sip, ngacungan jempol buat beliau Bapak aku, Pak Surya. Kalau beliau main biola Mas Heru, ya. Ya. Menika satunggaling guru nggih. Matur nuwun nggih Pak Surya, nggih. Ning eman raosipun menika terus radi mlempem nika grup orkes keroncongipun. Terus pundi? Sing mriki lho, sing mriki Mbah Parti ngoten sak panunggalanipun. Oh nggih, ngaten nggih. Mangke pun unggah malih Pak. Menika kanca-kanca menika siyaga menawi pun ajak mengki graden ngoten nggih. Ngaten. Menika nek mung babagan latihan siap Pak nggih. Kersanipun tepang asli keroncong yang seperti apa? Nggih. Matur nuwun nyengkuyung pendhadhipun Pak Tukijo nggih. Ingkang wonten ing ngajeng pangapunten estunipun kula sak kanca menika umpami kepareng saged menika dhateng ngajeng pawiyahan nggih. Dalemipun Mas Tanto, dalemipun Mbah Putri nanging karana papanipun ingkang kados mekaten namung sak gatukipun mawon. Pak David mundhut lagu napa Pak David? Mbak Ninit minta lagu apa? Nggih. Bu Polo mundhut lagu napa Bu? Monggo. Kersanipun boten ngantuk nggih. Ingkang gayeng napa ingkang alus Mbak Ninit? Weh alus ki co nggih ya. Nanti pun seling, mangke pun seling. Sasamunipun Pak Surya dengan satu tembang keroncong yang baru saja hadir. Ini kesempatan kembali buat mbak-mbak aku yang cantik. Ya. Ada Mbak Cici, ada Mbak Popi, sama Mbak Asih. Ya. Anu nyen pahapunten jajengan, nggih. Nyuwun teh panas menawi saged. Nggih. Kersanipun Mas Yuhan ya, teh panas. Enten ingkang manis menawi wonten ingkang pahit nggih, kersa nggih. Menawi pahit boten sah kental-kental nggih. Matur nuwun ngoten nggih. Teh panas mawon nggih. Oke, kita kembali ke artis-artis kita. Bu Agung mundhut lagu napa Bu? Kersane boten ngantuk. Nggih. Monggo. Nggih. Oh nggih, Mas Kadenan pun sekecaken ingkang dahar kanthi saestu. Monggo. Ya, bersama kembali Mbak Mesti, Saiku dan Sri Kandi. Ini siapa yang hadir? Mbak Popi atau Mbak Asih? Atau Mbak Cici, Popi, Renendo, Cahayu bersama Cek Popi hadir kembali bersama Mbak Besti dan Sri Kandi Saiku Direksen untuk teman-teman remaket dulur-dulur kedok propus semuanya. Doa restunya buat Terbi, buat Huri, selamat menemui hidup baru, kebahagiaan menyertai Anda berdua. Oke, makasih Juan. Mas Johan, wah mempeng tenan nih nyambut gawe. Mau ngomong karo aku arep nyanyi loh Mas. Oke Mas Johan, nanti ada waktu buat Mas Johan untuk menyanyi bersama. Katanya mau duet. Oke. Mas Toto minta lagu apa? Sayurnya lancar? Amin. Wah jantek kuniram kakangku ki. Sip. Sayur. Oke, usaha apapun ada itu. Nek kue pengen tumbas telo, nek mbok goreng, mbok godhog, mbok gethuk. Mas Toto juga ada. Buah, sayur apalagi? Jeruk. Jeruk juga ada. Oh, oke, baik. Lagunya apa ini Mbak Popi?
Ya muga-muga wae dulur-dulur Kedung Klepu kene paringono sehat. Sak kabeh ya wit sing alit, sing enom, sing sepuh, awet momong putra wayahe sedaya. Sing kagungan usaha ya iso lancar sak kabeh. Ya, oke. Baik, lagunya apa ini Mbak Popi? Tembang. Apa mau? Apa mau Mbak? Mendem kangen ada. Terus apa lagi? Terus tersisih juga ada loh ya. Apa ini kau kasih? Mendem kangen atau tersisih? Oke, tersisih. Oh mendem kangen, tersisih nanti biar Mbak Popi. Mbak Asih yang kasih. Oke, baik. Ingkang mundur tembang kang. Mendem kangen. Mendem kangen. Bersama Mbak Popi yang mau kasih. Iya. Nyanyi ini pun Mbak Popi mriki napa mriku Mbak Nini, Pak David. Dalan gede. Umpame mriku nggih siap. Yakin iki estu pokoke. Pak Dodo nyanyi ini pun mriki napa mriku. Dalam Aku engko nek rono nek gering kepiye? Oh iya, yo ngen karo olahraga ya no. Ngen bobotmu ki ngen ra kimplah-kimplah kaya ngene iki ya mangga. Sing sedengan. Baik. Pripun, Pak? Pak Dodo. Oh, sedikit sana-sana yuk, rono yuk sedikit apa ya. Diiringi cok satu lagunya Mendem Kangen bersama Jeng Popi. Ada satu tembang ini spesial untuk digadekan Karang Taruna Sungainya bersama Popi. Mendem Kangen. Buat Bu Polo, Mbak Nini, Bu Martini, Bu Cari dan semuanya.